Panjang. Monggo pinara. Matur nuwun. Monggo, Mbah. Ini nun sewu tak melampah-melampah nih. Monggo nderakan Nggih. mangke menawi kondur nderakan kondur. Nggih, matur nuwun. Wilujeng betul nami Amin, alam. amin, amin. Monggo-monggo. Nggih, Mbah, matur nuwun nggih, Mbah nggih. Nggih, matur nuwun. Teng samping mangken iki. Sekolah kelas pinten? Kelas kali. Oh. Apa? Ora wis cukup. Ah nimbang siji. Oh. Hasilnya beauty kota apa lagi bulan. Oh. Ya nak asmane Mas sinten? Santan. Sinten? Asmane Ponira. Poniran. Ih, Asline
Blengor kula. Blengor kula niku pundi? Iki berarti omahe Mara Sepuh. Nggih. Kok nek semangat lek kerja. Siap. Enggak, Mas. Nggih.
dapure ono janjian kan. Sekolahnya di? Sekolahnya di? Yang SMK? Ya wis nuwun ya. Bu. Mbah, nyuwun sewu. Jalan-jalan. Sek nopo, Mbah? Niki jagong. Oh, jagong. Ini warung nopo? Napa? Warung. Senes, Nopo niki? senes. Dalem? Waune nggih tapi pun mboten mandi. Oh, lah nopo? Lari Kesel? benangsal. Oh. Berarti Aso. ini dalam. Nggih, Oh, piyambakan. nggih. Oh, Ya alah. pundi? Kula Jogja, Mbah. Jogja. Nggih. Teng mriki teng sinten? Saking masjid wau. Oh, nggih nggih. Monggo pinara. Matur nuwun. Monggo, Mbah. Sehat-sehat nggih. Nggih, monggo. Matur Wah. nuwun. Ayo semangat. Tahun teng mriko nggih. Nggih. Oh, nggih. Lho mangkene teng Wetan Padang Pedanka. Terus sebelah Sakidul Mandala Krida. Madu wonten militer. Oh, tentara. Bapak. Nggih. Saya pun pensiun. Ampun, takun pensiun bablat pun. Ada kok. Ada 8 tahun. Oh, pun warung tahun. Nyari teng nopo? Teng Napa? teng batalion nopo, Rin? Anu PHP. Oh, perhubungan. Nggih. Putrane pinten? Akeh. 11.
Wah, kathah. Nggih, nggih pripun sih nggih sampun mengikuti program anu nggih niku pun mboten saged mboten saged dicegah. Lah putra sami mentas daya pun. Anu pun tebih-tebih ning nggih namung mentase nggih namung mentas-mentasan mboten Ya, alhamdulillah. mboten mewah lah namung alhamdulillah Nggih. kami diparing sehat. Wonten Jakarta kalih, wonten Gunung Kidul, Nggih. Wonosari Gunung Kidul setunggal, wonten Klaten, wonten Magelang, Nggih. wonten Cilacap, wonten Banyumas. Oh, nyebar nggih. Nggih, kula namung piyambak wonten mriki. Ini asli kula saking Kilen, Pundi? Kabupaten Cilacap. Oh, Cilacap. Anu kampung Maos nggih. Riyen Cilacap. Nggih. Terus sempet teng Yojo. Teng Jogja rin dinese teng Magelang. Nggih. Bapak niku terus tenggelam terus pindah teng Jogja ngantos 3 tahun. Oh. Mbak, direkam sampai Boten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Mangke men putra wayahe do ngerti. Nggih. Mugi mawon. Asmane Mbah sinten? Mbah Jemarun. Jumarun. Jemarun. Jemarun. Nggih. Mbah Jemarun. Anu kok Oh niku almarhum bapak. nggih almarhum Bapak. Oh. Nggih. Bareng ngaos mugi to, Mbah? Terus pundi? Bareng ngaos. Nggih saben bar Wah, siku alhamdulillah. ngajaraken nika ngajaraken maghrib napa bar maghrib sak anune Nggih. sak Piyambakan mawon. nggih bar tahajud nika nggih mboten kita sak kebet napa orang kebet nggih. Wong pun mboten kiat anu dangu maune nggih. Nek maca. Nggih. Mripat nggih kali boyok sampun 8 gangsal kula umur kula. 8 gangsal. Wong iso gangsal. Nggih. Sehat lho Mbah niku bener. Alhamdulillah. Alhamdulillah lho. Berarti upayahe pun kathah lho jenenge. Kathah buyut canggah sampun wonten. Pun dugi canggah. Sampun. Alhamdulillah. Berarti nek bodo rame banget lho jenenge. Oh nggih ngantos bingung, mboten bingung le nyukur ning bingung papane. Nah, Nggih, nggih. Wah, keluarga besar. kathah berarti pinten jane jumlahe? Saniki nggih kados saya wonten 50 sekawanan. Niku sak putra, sak putu, sak buyut, Nggih, sak canggahe. Nggih, soalnya kan anake pun nonton sing mboten nonton 3. Oh. Jaler-jaler. Terus mantu nggih pun nonton sing mboten nonton. Nggih, nggih. Terus 8 dosa? gangsal. Masyaallah. Nggih, alhamdulillah niki anu Gusti Allah maringi. Mugi-mugi sisa umur kula ingkang semono nika kangge namung kangge takoruh kali Gusti Allah. Amin, amin, insyaallah amin. Nggih. Ajeng napa malih Ah, nggih. paribasane nggih tiap bulane cekap mboten cekap nggih alhamdulillah tinggalane bapak Leres. tasih nggih nggih. Memang napa-napa kedah disyukuri. Nggih. Lah nek mboten disyukuri mboten lemu kados niki. Namung kula napa alhamdulillah. Nggih, nggih. Mboten napa-napa diparingi nggih. Kan alhamdulillah banget. Nah umpamine kula mboten gadah niku ajeng napa? Sawah mboten gadah, kebonan nggih namung sing kula nggih niki tok. Teng mriki berarti pun pinten tahun? Napa? Manggen teng mriki. Sampun mulai tahun 97 bulan sedasa. Oh, 30 Wit. 40 30 30 kira. 30 kirang ya. Kenapa nggih? Oke, 97 sama nika kan 28. 20. 25 saniki. Nggih, terus pinten? Songo tambah Nggih mangke tak hitung, Bu. matur nuwun pun gatosaken panjenengan kersa wawantaran kalian kula panjenengan maringi wawantaran kalian kula. Nggih mangke mugi-mugi putra wayah buyut cangga sami do nonton nggih, Mbah. Nggih, amin. Nek wonten TV, nek mboten nonton TV. Mangke teng YouTube, Mbah. Oh nggih nek YouTube mboten beto, nggih Sofi. Mangke kan monten sih wonten putra wayah sing nonton. Anu napa napa HP jadul, mboten kathah. TV pun rusak nggih mboten kula dandosi, mangke kula anu anak-anak iki piye mah diganti pom ora sah. Engko nek aku ndeleng TV ndak ibadahku kurang. Wah, nggih, nggih, laras-laras. Ganggu. Aku wis. Nang alhamdulillah nggih. Terus pun sing nggih wong lare kathah, nggih namung gesange nggih namung alhamdulillah gesang-gesangan ngoten lah mboten sing mewah-mewah napa mboten. Setunggal ingkang nomor 3 niku pegawai negeri niku pun pensiun.
Oh, Sedaya mantap. namung karyawan-karyawan. Ya alhamdulillah alhamdulillah. Ini pokoknya ini namung kula alhamdulillah lah. Wolong desa gangsal lho. Kula terus dipari. Wolong desa tiga nggih. Wolong desa gangsal. Nggih. Kalau Sulungi ngene kok. Pemadaman. Kebakaran itu toh. Nggih. Kasih rahmat kan tak mirip kasih rahmat. oh Kok ini nggih teng mriku. sing pundi? Nggih sing lemu biayi nek. Ya lemu mboten pati ya. Ini wau teng mriku kula. Aku mau nyatet nomornya siapa ya? Pak Rahmat atau siapa ya? Pak Rahmat. Pak Enggak, Roson. listrik kuwi. Pak Dulu yang Roson udah niku sing tanggung. tukang rawat nggih jemaah kan pada teka anu ingkang. Oke. Wis iki isuk karo anake tak mau lali jenenge. Oke, lali ya. Oh sing nabuh kentongan sinten? Kali beduk. Oh, osok. Pak Wong Oso. kula ya ngeru nabo ngedong kanggen-kanggunge. Wong kula teng mriku men 50 taun bapak kae. Nggih. Kula kan makene kan dapat jebul. Bapak kula meninggal. Ya imam tendine niku. Tendine niku bapak kula bawane 50 taun. Bapaknya maksudnya garwane jenengan. Nggih. Meninggal. Oh, Tahun pinten? wong kula soalnya bilang 14 tahun. Kali 3 tahun, pun 15 tahun. Orang kene ngerti anu. Ini jangan kali sinten nang mriki. Kali Bucarik. Kali Bucarik. Bucarik. Cari gambar. Anak kula kalih teng Solo tikus tunggal. Dulu sindeng mriki cari desa. Oh, alah. Anake. Anake. Oh. Cari. Anaknya Bucarik. Apa Bucarik anaknya? Anaknya Bucarik. Apa anaknya Kira dari kan nyapu. Bucarik? Kan bukan nyapu kan pasti kena tak miri lah. Ini ngono Pak, dirawat kawat. Oke. Iso pinten jenengan, Pak? Kalau 70. Pitung dosong ya. Iya. Masih sehat. 70. Alhamdulillah. Jenggule ning sakit tangiran. Oh, dayak. Samurat. Aduh, Pak. udah. Samurat, Pak. Iya. Nah, Semua. Pak Rahmat wau. Nggih, Haji Rahmat. Niku napa nek? Takmir. Oh, baik. Oke. Ini nun sewu tak melampah-melampah nih. Monggo nderaken Nggih. mangke menawi kondur nderaken kondur. Nggih, matur nuwun. Wilujeng kepengawian. Amin, amin, amin. Monggo-monggo. Nggih, Mbah matur nuwun nggih, Mbah nggih. Nggih, matur.